Jagat wasisane ngumpul tur wayah tur jagat nuwun sewu nggih. Sasampunipun lenggah ingkang prayogi wonten wigatos menapa? Dene rawuh paduka anak Prabu sesarengan kelawan Panembahan Durna menika mengku surasa ingkang kados pundi? Paman Prabu. Awrat-awratipun kula minangka dados putra siswanipun Bapa Durna. Ingkang dinten mangke nedya mituruti dhateng menapa ingkang sampun kabiyawara. Bilih sekaring kedaton Kumbina Yayi Dewi Rukmini anggadhahi pepanggil wujuding cangkriman. Dene sinten kewala ingkang saged ambatang cangkrimanipun Yayi Dewi Rukmini menika ingkang badhe dipun suwitani dening Yayi Dewi wiwit jana luka prapting delahan. Pawarta ingkang mekaten menika kula wau kapireng dening Bapa Durna. Mila dinten menika kula kumewantun hanglarapaken dhateng Bapa Durna nedya batang menapa ingkang dados cangkrimanipun dados ruba saking calon pinanganten putri paman. Kula nuwun pangapunten. Janjanipun sampun boten wangun, sampun boten memper menawi kedah nglampahi perkawis ingkang magepokan kaliyan satunggiling wanudya sabab kula menika sampun mungkur ing saliring kadonyan. Dasaripun jejer kula menika Brahmana nanging kok kados wonten pangojok saking salebeting manah kula ingkang lebet bilih kula kedah ngayonaken ingkang putra pun Dewi Rukmini sinuwun. Mila panggersaing batos kula menika badhe kula turuti sabab nadyan wong salwasul kula menika nduwa dhateng raos kula menika malah saya ngleledha, malah saya ndrebala. Mila kula nuwun sewu sinuwun menawi paripaksa kula kedah nglampahi nderek mang sayembara cangrimanipun ingkang putra inggih menika pun Dewi Rukmini sinuwun. Mboten dados menapa Panembahan, kula nuwun pamunten. Ingkang dipun wastani sayembara menika sinten kemawon saged anglebeti mboten ngemungaken Alindra. Nadyan tiyang loro sauda telu saurupan, nadyan jalma wanan sedaya kemawon saged anglebeti sayembara menika Panembahan. Oh, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Menawi dipun parangaken menapa kula badhe radi majengaken kula ngabiyantara, kula sumanggaken Panembahan Durna. Long-long rambyang lingkang driya Lirwang Candra katawengan Somo ing dias katuritan limut kabiyataning ojit remengdri ya ma nawung kakunging bang wisesa kula nuwun sewu Nger. Mugi andados ing kawuningan kula menika sawijining brahmana mila menawi nindakaken swiji-wiji menika mboten lupat saking pamitang. Iya. Mboten semen saking panggula wentahing manah kula. Kalebet anggen kula badhe nglebeti sayembara menika ugi kula petang bab tibaning jodho kula kaliyan Yayi Rukmini mangke. Sabab tumrap kula tiyang jejodhoan menika petanganipun cara saka lima menika siji dadi, loro jodho, telu padu, papat pegat, lima bejo, 6 gunem, 7 tunggak semi, 8 bumi kapetak, 9 lebu katiuping angin. Lho. Menika petanganipun tiyang badhe nambut srening akrami. Inggih, inggih. Malah kula dereng nate prisa. Lah,
kula ingkang menika kula badhe caos katerangan dhateng Jengandika Sinuhun Prabu Kumbina. Ingkang kula wastani 1 dadi, 2 jodho, 3 padu, 4 pegat, 5 bejo, 6 gunem, 7 tunggak semi, 8 bumi kapetak, 9 lebu katiumping angin menika. 1 dadi menika nek tiba dadi menika anggenipun bebrayan terus nampi momongan. Ngaten. Inggih. 2 jodho. Lah nek tiba jodho menika ingkang sae piyambak niku tegese raga loro wis manunggal, ya lair ya batine. Lajeng angka 3 padu. Niku nggone omah-omah amung gembyeng kempyong mboten wonten tentreme. Lajeng pegat. Niku wis cetha ukarane wae elek. Lah nek tiba pegat niku arep disananono ngentekke menyan sak grobak mboten enten apike. Salajengipun bejo. Niku samubarang sarwa mathuk bebasan obah mamah menggok ngemplok. Wong niku nek kanggonan bejo wis ora kaya wong, rejekine banyu mili, bandane nganti kaya disuntak. Inggih. Lajeng gunem niku mari basan wis diati-ati mlaku dijinjet-jinjet meksa dirasani tangga teparo salajengipun tunggak semi niku rejekine ajeg lajeng bumi kapetak nyambuta gawe esok pun kemringet srengenge durung metu wis nyambut gawe niku nek kon sugih ya kangelan merga jenenge mawon bumi kapetak lemahe diuruki namung saking petangan kula anggen kula tansah nyadong wangsiting Jawata menika dewa sampun nyebataken menawi kula kaliyan ingkang putra Dewi Rukmini menika kala wau dawahipun jodho. Mila lajeng saya adreng raos kula kepengin lan kumacan anyedi sekarang kedaton ing Kumbina ngger. Ngaten to Panembahan. Nggih. Lan nuwun sewu. Menapa Panembahan nate pinanggih kaliyan anak kula, alitipun sampun sumerep dhateng anak kula. Kuwatosing manah kula inggih menawi mangke menika nuju prana, menawi boten rak malah tiwas kewilangan Panembahan. Sampun. Namung wonten ing gambar kemawon. Lho, namung wonten ing gambar. Inggih. Angka kalih kaliyan wonten ing pangimpen. Mergi kula menika kulina. Ngimpekaken sinten-sinten menika kulina. Paton kula sawang rada dangu menika mesti lajeng. Kula menika mesti ngimpi. Ngaten. Nggih. Kula menika duka kok. Gampil membayangkan sesuatu. Inggih Panembahan. Inggih. Tur jasanipun kula nuwun sewu. Miturut katurangganipun ingkang putra Dewi Rukmini menika pancen cocok kaliyan kula. Lho katuranggan. Oh nggih. Wanita menika gadah katuranggan. Katurangganipun menapa? Inggih menika wanita menika saged dipun sebut dlongeh, sengah, manis, meraati, jatmika, kewes, gandes, sedet, bentrok, lencir, wire lan gendruk. Lho kathah ta. Panjenengan kok apal babagan katurangganing wanita? Ah nggih, kula menika brahmana kok Panembahan. Inggih. Ning kathah sanget katurangganipun. Iya kathah sanget. Namung saking pangertosanipun ingkang putra saenipun ngaten kemawon Panembahan. Gandeng anak kula menika gadah bebono wujuding cangkriman. Sakmenika monggo kajengipun dipun cangkrim dening anak kula. Lan kadherekaken dening anak kula pun Rukmara mapan wonten Taman Sari pepanggihan lan anak kula. Mbok menawi paduka Panembahan ingkang saged batang cangkrimanipun anak kula Panembahan. Oh, iki ngestaken dawuh sinuwun. Ing Turnaina panalingan rolo majaring ratri linenggak jangganira. Linenggak jangganira kapisanan. Menawi ngatos sawan kailangan kula mlebet wonten salebeting taman papan matengganipun ingkang putra Dewi Rukmini. Kula caosi Purbawasisa Rukmara wonten timbalan Rama. Derekna Begawan Durna ketemu kelawan ya kuwi Mbak Ayumu Rukmini. Non ngestaken dawuh monggo Panembahan. Oh nggih monggo Raden kula derekaken Raden. Oh Rukmini. Calon ketemu karo aku kowe Rukmini.
Wanudya Yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika ing kentas walu gembal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi mbiraloka. Lah cocok karo jroning pangimpen. Panjen ya bocah ya kuning nemu giring. Monggo pasuryane rada ndangak. Oh, lah dalah wong wedok kaya niki bregas. Omongane mesti akeh tur bregas. Rok mindul anu. Rukmini. Lah tobat. Mboten manglen menika kados dene. Penemban Durna. Oh iya Rukmini. Iya. Aku penemban Durna saka Sukalima. Lah tobat. Wigatosipun menapa dene rawuh wonten ing Taman Garing Kumbina. Ngene ya Rukmini. Aku wis matur karo wong tuamu yen to sejatine niatku iki mau wis gambuh. Niatku wis gembleng. Nedya kepengin nyanyeti marang Sekar Kedatonegara ing Kumbina ya kuwi Dewi Rukmini atmajaning Prabu. Sapa kae mau jenenge? Ingkang wis bakal kelakon bakal tak boyo marang Sukalima. Tobat dereng kantenan. Dene Paduka maring dawuh mekaten penemban. Mergi sampun dipun biyawarakaken bilih kula menika nggadahi pepanggil rupa inggih menika wujudipun cangkriman. Mula aku tekan ana ing Taman Sari iki jatine aku mung kepengin ngerti apa to cangkrimamu. Apa cangkrimamu maragake kowe kandha? Mengko mesti bakal tak cangkrim, bakal tak batang cangkrimamu. Maragake kowe kandha, Rukmini. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun mriksa sinten kemawon saged batang cangkriman kula badhe kula ladosi. Wiwit wonten ing jagat menika ngantos prapteng delahan. Kula badhe setya tuhu dhateng Paduka Bapa Penemban menawi Penemban saged batang cangkriman kula. Heeh. Apa Gage? Kowe omong. Cangkrimamu apa maragake? Ingkang winastan sejatining lanang sejatining wadon menika menapa? Tumuli kang tresna menika wonten pinten cacahipun? Lajeng kula nuwun sewu, tukuling tresna menika saking pundi? Ingkang peparing sinten? Lajeng ingkang sampun diparingi kedah kados pundi menika? Dos pundi jlentrehipun? Pertanyaan sepele. Kuwi pitakonan gampang. Sejatine lanang, sejatine wadon ki iso dibedakake. Inggih. Wong lanang ki wis ketok. Wong wadon ya wis ketok. Mulai gampang dibedakake sejatine lanang ki nek tukul daginge sejatine wedok ki nek ora ana. Ngono? Wong lanang ki ketrok, wong sing duwe brengos, duwe jenggot, duwe wulu. Kuwi wong lanang. Wong lanang ki katrokan. Nek adem-adem ngene iki ya training. Nek wong wadon kuwi beda karo wong lanang. Wong wadon kuwi apane ana ing mburi. Wong wadon ki papane ana ing pawon. Wong wadon iki kaya kowe iki wadon, aku ki lanang. Dadi antaraning kowe karo aku ki wis beda. Antaraning kowe karo aku iki wis beda. Kowe sinebut wong wadon, aku sinebut wong lanang. Lah, apa to sababe digawe wadon karo lanang? Merga pancen wis dijodhoki karo sing gawe urip, ngono. Kowe jojoke karo sing gawe urip. Nek wong wadon ki ketemune karo wong lanang ketemune karo wong wadon. Mula terus jejodohan bangun bale wisma. Terus padha anak-anak. Lah kuwi jenenge wong lanang karo wong wadon. Katresna menika wonten pinten? Akeh banget. Tresna karo bojo. Tresna karo bojone kanca. Tresna karo alam donya. Tresna karo wit-witan. Nek carane saiki jenenge tresna bersama tumbuh-tumbuhan. Tresna karo satu kewan, satu wana. Mula saiki ora entuk mateni satu kewan merga satu kewan kudu ditresnani. Inggih.
Dadi tresna ki pirang-pirang. Ana tresna sing pancen ya tresna saka ati, ana tresna sing pancen mung mergo dhuwit. Nah, kuwi kaya sing tak lakoni. Kuwi tresna dadi pirang-pirang. Tobat. Matur nuwun. Lho kok saya aja matur nuwun. Bener apa salah? Nuwun sewu perkawis leres lan boten mangke gampil. Heeh. Sabanjure ki mau apa pitakonmu? Tresna menika asalipun saking pundi? Ana lagu sing nyebutake. Tresna kuwi saka mata tiba ning bokong. Tiba ning ati. Dadi wiwit saka sepisanan nyawang kuwi terus suwe-suwene cukuh tukul rasa tresna. Merga nyawang kuwi ngalembono karo kahanane sing wadon karo sing lanang. Upama lanang nyawang wadon iki terus dialembono. Edan. Si A kae ayune ra jamak-jamak. Monggo pawakane ya apik, pakulitane ya kuning lemu giring. Terus sing wadon ngalem karo sing lanang. Edan. Si B kae pancen ya gagah perkosa. Godhek wae simbar jojo. Pawakane ya gedhe dhuwur. Lan sak piturute. Mula kuwi dadi tukuling rasa tresna. Mula ana sing ngarani tresna kuwi saka mata tiba ning ati. Tobat. Tresna menika asalipun saking mata damawut ring batos. Heeh. Lajeng sak menika kados pundi ginakaken rasa tresna? Lah digunakake sampean mrih. Gunakake sampean mrih. Upamane ngene. Wis padha-padha ngungkapke rasa tresna antaraning aku karo kowe upamane lho iki. Nggih. Lah terus apa perlune? Apa tresna kami ngomong-ngomongan tok? Katene mumpluk cangkeme. Tresna kuwi digunakake, kowe ngasokake rasa tresna upamane kowe terus duwe rasa kangen karo Begawan Durna. Begawan Durna terus duwe rasa kangen karo kowe. Kangen kuwi ora mung sawang-sawangan. Kangen ki ora mung jajan. Kangen ki ora mung tuku pecel lele. Apa kuwi? Kangen kami cukup gandeng. Kangen kami cukup mangan mie mamam. Mie mamam. Mie ayam. Kuwi ora tegese ora iso ngasokake rasa kangen. Kangen ki apa perlune? Des ngono. Nek ora ngono ndak kangene ora ilang. Mula kuwi sing jeneng rasa tresna. Wanutya yutama ngambar arum sang kusuma. Nyuwun pangapunten Mremban. Wiwit saking ngajeng dumugi pitakonan kula ingkang wekasan menika mboten wonten leresipun. Tegesipun kula nyuwun pangapunten Mremban menawi kula mboten saged nampi dhateng Paduka Bapa Penemban Durna. Nyuwun pangapunten kula mboten saged ngladosi dhateng Bapa Penemban Durna. Piye ta Rukmini? Aja kaya ngono ta, Ruk? Hah? Aku wis batang cangkringanku. Mongko miturut Begawan Durna kabeh sing tok kandhake mau wis tak wangsuli kanthi rampung lan tuntas. Lah kok kowe nolak karo aku iki kepiye ta, Rukmini? Ha? Nek kaya ngene iki mesti aku mangan bawang lanang lho, Rukmini. Aku tekan ngene iki pancen samapta ing gati sawe Inggris ta. Sama-sama sawe lakon tak boyong, Mbah. Lakon kene marganing patimu. Nek kok kowe nolak karo aku, Rukmini, kowe aja kaya ngono to, aja gawe gempung atiku, aja gawe gempal rasaku. Aku wis kebacut sengsem nyawang karo kahananmu, Rukmini. Jan wis kok kaya ngono iki kepiye to ya? Rukmini. Aja kaya ngono to, kowe aja nolak karo aku, Rukmini. Tobat, kula mboten saged nglampahi Begawan Durna, kula mboten saged nglampahi. Kowe aja gawe mangkel ing atiku lho. Wong lanang ki nek digawe mangkel lho, nekat lho. Kekuatanmu sepira? Kaya apa ora nyawang? Kulon gunung. Kidul segara. Wetan kae genah kepalang alas. Mongko nek ngene kowe tak oyak mlebu sawah tak candhak pepetke galengan susu. Ayo apa ora kowe? Ayo, nek aku nekat kaya ngono ki tenan Rukmini.
Tobat kula nyuwun pangapunten kula mboten saged nglampahi bareng mini. Kowe nek ora gelem apa kelakon Begawan Durna gunake cara kasar, kowe tak rada mari peksa Mbak Tobat. Wong ayu ki mlayu ya apik. Mlaku ya apik, tengok-tengok ya apik. Wong ayu ki ngapa-ngapa kok sarwa apik. Oh, beda karo wong elek. Kowe didandani ya elek. Kon tengok ya wagu. Saya nek dedeg piadeke ming cendhik. Ora kalah babar blas. Keke pinggir ya elek. Keke tengah ya wagu. Klamben ya elek. Ora klamben ya wagu. Nenek Rukmini iki pancen kabeh-kabeh sarwa apik, kabeh-kabeh sarwa becik. Rukmini, aja mlayu ya cayu. Laden ana brantaning pun Kakang Rukmini. Rukmini aku tresna karo kowe. Yayi Rukmini to, Tobat panjenengan iki ora krasa. Dinteni kawit mau kok malah ora rawuh-rawuh lho, Tobat nganti bingung rasaku. Ora. Lah kok kudu dadi kowe mlayu-mlayu ki ngopo? Nyuwun pangapunten Raden. Mboten kanthi kanyono-nyono taman negari Kumina karawan Begawan Durna. Ing nalika semanten badhe batang cangkriman kula nanging piyambakipun mboten saged batang cangkriman kula. Samunipun Begawan Durna sampun kataruku wawa nepsu. Piyambakipun badhe ngruda mari peksa kaliyan kula Raden. Kula sumanggaken Raden, kula mlajar. Lah wong tuwa kok kaya ngono to. Penggaling Sang Narayana mulat nenggih katresnanira Sang Dewi Rukmini binujung bujung dening Begawan Durna. Sigra nyengga bedaring Kyai Kesawa jelek dadi buta sak gunung telung gunung pitung gunung. Sak gunung telung gunung pitung gunung. Beda karo katresnanku Begawan Durna. Yen aku wis wujud kaya ngene, kowe arep ngopo? Rukmini. Kowe ndelik nanti to Rukmini. Kowe iki tak tresnani kok kaya ngono to. Gegantilan ing atiku Rukmini. Ayo kowe kecandak tak. Tak ingel-ingel tenan kowe. Rukmini. Aja kaya ngono kowe ndelik nanti Rukmini, kowe kok dadi ndelik. Ayo. Kowe pasrah karo aku. Kowe nek pasrah malah kepenak. Nek kowe ngayal ki malah engko malah ora prayoga kedadiane. Rukmini. Kowe ndelik nanti Rukmini. Kowe ndelik nanti bocah kok mlayu kok ora ketok-ketok nanti. Ketoke mau ki wis bareng tekan kene kok ilang lap kaya ora ana wujude. Rukmini. Yo iki bandulane isih obah kowe mau bar bandulan ning kene Rukmini. Lho, Rukmini, kowe nanti Rukmini. Lindu apa ya? Kok mak greg.
Dulu kok dadi ana buta gedene semono ning negara Kumina. Aja Rukmini kowe dipangan buta. Wedi ya wedi ning mbok mripate dienggo. Konjur sapenake dhewe enten apa? Sabar, sabar. Kok kaya weruh demit to sampean kami sosolen. Jejeh Mate. Oh, kula lagi gandrung Rukmini. Mboten ngertos sangkan paranipun Mate. Mate. Wonten buta gedhe banget Mate. Napa? Enten buta gedhe banget matane kaya srengenge. Wah, untune gedhe mlebu kletus ndasmu iso remuk. Ming laporan kok ngendas-ndaske wong. Oh, saking gugupe kula Mate. Mate. Begawan Durna. Bapak Durna. Oh iya Sarmati. Anu Permati. Wonten menapa Bapak? Oh, ora ya ngerti to nek bapakmu arep dhaup karo putri Kumbina Dewi Rukmini. Inggih. Oh, ya nalika semono aku lagi gandrung karo Rukmina ning Taman Negara Kumbina. Rukmini arep tak gantung dheweke semu isin. Jane gelem ning isin. Inggih. Ketoke ngejak mlayu-mlayu kaya cara India kae jane Permati. Inggih. Mlayu-mlayu mubeng taman, gocekan wit mubeng-mubeng ana kae. Neng terus ndelik, aku ora ngerti sangkan parane birai. Ana buta sing mangan karo Rukmini Permati. Ora iso bantu karo bapakmu. Ditenon aku ora ngaku murid karo kowe Permati. Eling-eling titising Wisnu binelah dadi kalih. Nata Ndarawati miwah Naden Narayana miwah Raden Permati. Nalika semanten sigra manungku puja ical wujuding Permati ana buta sak gunung, telung gunung, pitung gunung. Ono buta. Ono buta sing wani ngrusak kahanan Kumbina. Ayo kowe gedhe aku gedhe ngejak piye lak ladeni. Sing ngembari karo aku, iya. Aku sing ngembari karo kowe. Ayo menyang endi? Mbakyuku Dewi Rukmini ora tok balekke kegulung leganing atiku. Kowe arep gulung aku. Iya. Jajal waniya karo aku. Kowe wani karo aku ora tak kei adiku. Kok ngono njukan? Ayo waniya karo aku selawase ora iso nyinggol adiku. Ora iso nyinggol karo katresnanmu. Selawase urip gempung atimu. Apa mbok kira aku ora ngerti karo kowe? Kowe Permadi, kowe Kakang Narayana.
Mulatmara Sang Arjuna Ismunya kang kamanungsan kasrepan tingahing mungsa niran padha kadang ing Kakang Narayana. Iya. Lah kok dadi dadak dadi buta. Ya merga saka pokal gawene Begawan Durna. Ing nalika semana mata-mata lawan Dewi Rukmini. Lan kowe ngerti to? Rukmini ki rak katresnanku kuwi pacang aku sing macangke sapa? Lho, ora ana ya mung karepku kuwi pancen wis taksir dadi garwaku. Lah kok dioyak-oyak karo Begawan Durna? Ning rak carane ora kaya ngono kuwi. Carane sing kepiye? Nek niat seneng karo wong wadon ki ya metu ngarep ora mbrobos bethek metu mburi. Nembung karo wong tuane sing apik-apik ora metu mburi kaya kang mbok lakoni kuwi Kakang Narayana. Sing tak lakoni kuwi bejo cilaka bungah susah kuwi tak tanggunge kowe rasa ngajari karo wong tuwa. Aku arep metu mburi, arep metu ngarep, arep metu ngiringan kuwi rak saksirku to. Seneng aku to. Lah iya ning rak aku rak yo yen bisa aku kuwi ngilingke karo sampeyan, ora usah tok elingke. Ora usah tok elingke. Aku kuwi wis gedhe tuwa kok dadak dielingke. Lah iki terus piye? Lah aku manut. Aku arep tok kapake. Aku nampa dawuh pengendikaning Nalindring Kumbina kudu ngrangket kowe. Rangketen nyo, bandanen ora apa-apa. Wis bandanen. Ning ya kuwi, aku tok bondo, kowe kudu iso dadi jalaran aku rabi karo Rukmini. Ning nek aku tok bondo, aku tok leboke pakunjaran, aku nampa paukuman ora apa-apa, aku tok hukum. Ning ya selawase kowe ora arep ketemu karo Bratajaya Sembadra. Wis piye? Kowe nek titip layang ora tak sampekke. Gah aku pisan. Lah kowe iki wong tuwa kon bola-bali. Wong tuwa kok kon dianggep pos. Mono ngekeki layang kono malesi ngekeki kowe. Sing wingi rung dibaresi lara ireng. Jane wis ning teles wong aku kudanan. Oh. Teles aku kudanan kuwi tak sak teles terus ukarane do luntur kabeh. Sing maune tresna dadi telek ngono ukarane. Ning rak ukarane saka Kakang Mbok apik seprene isih apik rasa kuwatir. Sapa sing saiki nyedhaki? Ora ana sing nyedhaki. Ya ming sing sok fikol ki pengendang. Sian nakale ora jamak. Gugu karepe dhewe. Ning gak ra ono apa-apa. Ora ono apa-apa ora kete pas duluran kok. Ngukele kekancan barak ngono. Widara kandange ra ono pengendang. Oh. Saya nglidiki ra jamak-jamak. Lagi tepung jero di fikol sing jauh omong-omongan. Aku tau ngerti. Iya. Wis saiki aku bandanen. Taturke Kanjeng Paman Prabu. Aturna Paman Prabu ning aku njaluk. Jroning aku mbok aturake dadi bandan iki mengko aku kudu iso rabi karo Rukmini lho. Ning nek ora iso aku nutuh karo kowe selawase kowe ora bakal kelakon rabi karo adhiku Sembadra. Iya, aku tanggung jawab Kakang Narayana. Ya wis cepak waktune Kang.
kaya wis cepak wektune. Kang. Mangga Ndara, mangga. Monggo Den, monggo. Golekno watu iki tak bandeme golekno watu. Nek tak bandem, kok Sumbang to golek watu, iki wedi tok ya, Reng. Jan apik tenan sing jeneng apa jeneng iki Grajakan iki. Dung dung tang tang. Oh iya, boleh. Nekait karo aku enggak masalah. Dadi tinggal aku. Iya. Titen ana kowe kok nek kelimpe. Lang-lang ning dia mangungkung. Moncar tinon lir kakonang surem sorote tan padang kasoran pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga permati wonten dawuh Kakang Mas nembe wae Kanjeng Rama Prabu Basudewa misuda kelawan Kakang Mas Kakrasana inggih ninenggahake ngaluhur minangka nalindring Mandura kasinggihan mekaten nanging tumrap Narayana wong urip ana ing alam padang kuwi diwenangake budidaya pinaringan akal budi kabeh mau dadi sarana pambudidayaning manungsa mekaten mula memper yen to aku isih kanggonan wadak kuwi duwe rasa meri lan duwe rasa pepengin kemarang Paduka Kakang Mas paring dawuh mekaten yen to Kakang Mas Kakrasana lenggah dampar nalindra ing Mandura mula aku uga kepengin dadi nalindra lajeng kepareng Paduka Kakang Mas Permati wonten dawuh ewang-ewanipun Kakang pareng Paduka ana negara ingkang dadi lenging ciptaku kepengin lenggah dampar ana ing negara mau wonten pundi tanalya kejaba mung ana ing negara Ndarawati monggo ing lenggah dampar nalindra sekti kalintang jayaning perang jejuluk Prabu Narasinga lan senopatining negara Ndarawati ya kuwi Raden Singa Mulangjaya menawi kepareng Paduka Kakang Mas badhe ambedah negaring Ndarawati swawi kula dherekaken nanging yen pun Kakang lawan Syadya apa dene kadangku Yai Dimas Tyaki ora bakal bisa ngasorake kridane wong Ndarawati kepareng Paduka
Ratu Sewu negara ingkang padha ngayunake adhiku si Bratajaya lan Loro Ireng bakal tak gunakake kalodhangan supaya ngewangi nggonku bakal bedah negari. Mangke mrawi wonten muga-muganipun para Nalindra Sewu negari. Permadi wonten dawuh. Mula saiki tak takoni kowe tresna karo adhiku apa ora? Inggih lair batus Kakang Mas. Yen pancen kowe tresna mengko sapurnaning pun Kakang bedah negara. Perkara Ratu Sewu negara tak pasrahke karo kowe. Yen kowe ora iso ngundurke Ratu Sewu negara teges kowe ikhlas yen to adhiku Loro Ireng ginarwa salah sawijining Nalindra padha ngayunake adhiku si Bratajaya. Pratmara Sang Arjuna semono Kakang manungsan. Sesumbar rindu bumi konjeng kumaluduk kuntor katop pemembak menyugang kumambang dosang Wisnu Bathara kang arsa nglebur wiyati kang arsa nglebur wiyati radal nganti cumengkrungen kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Ratu Mandura durung ana tandha-tandha nggone meneng-menehi pepadhang tumraping para raja Sewu negara kang padha ngayunake marang Dewi Loro Ireng ya Dewi Bratajaya. Kersaning Kakang Prabu kepiye aku mengkari manut ya kersaning Kakang Prabu kepiye minangka dadi pangareping para ratu Sewu negara. Ayo yen pancen miturut saka pangrika dayaku dina samengko ditanting wae Ratu Mandura. Apa pancen kepareng maringake Loro Ireng apa ora? Yen ora tumuli negara Mandura di bumi angus kuwi malah dalan ingkang prayoga. Lho, sapa kae? Nuwun sewu Raden. Panjenengan sinten? Ditepungake wae yen kowe kepengin ngerti karo aku putra Mandura. Ya kuwi kadange tuwa Loro Ireng. Aranku Raden Narayana. Wah, calon kadang IP. Wah, calon kakangku IP. Wah, calon kakangku IP. Wah, IP ku elek. Ratu Sewu negara. Kabeh wae ora tak piji mbaka siji. Nggih, kados pundi Raden? Menapa wonten keterangan ingkang gumathok
anggen paduka badhe maringaken ingkang rayipun Dewi Lara Ireng Dewi Bratajaya. Ngerti ya? Dina samengko pancen ana reruba pepanggiling kang kudu mbok lakoni. Aku prapta ning pakuwaning para ratu sewu negara iki sayekti bakal paring dawuh. Sapa wae ingkang bisa sarta keduga ya kuwi ngrangket Ratu Ndwarawati kang aran Prabu Narasingha. Sayekti ing kono dadi pancatan nggonmu bakal linadenan kelawan adhiku ya kuwi Lara Ireng ya Bratajaya. Wah, panjenengan menika sampun ngantos guyon. Menapa syaratipun kedah mekaten? Nggih, menapa syaratipun kedah mekaten? Sapa wae ingkang bisa ngrangket Ratu Ndwarawati ing kono bakal dadi pancatan dadi kadang kuwipe. Wah, dalam mangkat dhisik aku. Wah. Bang wangaruna dinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing bini panca nunamit pasang kalimantapi tinebening lodone dumawaing tawang tuwang sinuwun ngantos kagiat raos sing manahipun ingkang rayipun Singa Mulangjaya nyumurupi dhateng jengandika Gusti kula Prabu Narasingha anggenipun lenggah dampar ke Prabu Ndwarawati mboten katingal jenak tuwin tentrem penggalihipun. Yayi Singa Mulangjaya wonten tibrani ngadhawuh rasaning sun yekti kabebeda kelawan pasumpenan ingkang wis ndak lakoni ora kanthi kanyana-nyana nalika semana jroning negara Ndwarawati katon ana pahargyan ingkang sak langkung gedhe umbul-umbul gendera kabeh tumapak ana ing alun-alun sakathahing para kawula padha manjing jroning alun-alun jebul bareng ndak pespadhakake negara Ndwarawati lah kok dadi duwe gawe mantu kaya ngapa kaget penggalihipun Kakang bareng nyumurupi ingkang dandan manten lanang pun Kakang pribadi Singa Mulangjaya. Biak. Yata laruta saking kutha Sang Kurakula yen namutusa Sang Sri bocah tumenggungan wonten timbalan sinuwun mlayu munggah Ndatulaya tanpa tinimbalan ana wigati apa mugi andadosna ing kawuningan mboten kanthi kanyana-nyana tuwin mboten ambuang layang penantang wonten salah satunggiling nalindra kathah nitik gendera ingkang kula sumerapi menika nalindra 1000 negari sedaya ngancam dhateng kasugengan paduka miwah nedhi ambedah negari Ndwarawati. Yayi Singa Mulangjaya. Ayo, endi Prabu Narasingha? Bondo tangane kerincung sikile, menungsa ora tatanan.
tanpa buang walang penantang kowe ngejeki perang ana ing negara Ndarawati. Sapa kowe? Aku tumenggung kekeseting nata Prabu Narasingha. Ayo, tugelen janggaku. Kowe ketemu karo Ratu Gustiku. Wah, ngajak mutar kowe. Mangkahangkro sesumbar lindho bumi kuncing kumaludha guntur ketup ngaglah Senopati Ndarawati sang Singa Mulangjaya mulat barisan Ndarawati ngendelong awit nerajang ratu sewu negara sigra ngliga Kyai Gadawesi Kuning ngamuk punggung Suratamtaha nengge sang Singa Mulangjaya. Sapa Senopati Ndarawati Raden Singa Mulangjaya? Kowe sapa? Prabu Gardayaksa. Ayo, aku kelakon bondo Prabu Narasingha ngukup lara ireng. Ayo! Wong gawa gada sak lengen bayimu brabrik barisan akeh kanca-kancaku ratu sewu negara blasah kaya babatan pacing. Ayo endi Prabu Narasingha mati. Ayo wonten timbalan Kamas. Meh separo ratu sewu negara padha tekaning pati. Iye. Merga pengawuking Raden Singa Mulangjaya kasinggihan mekaten. Lirana kula maju wonten babaratan kosek. Kowe ora menang karo Raden Singa Mulangjaya merga panjenengane ngasta pusaka ya kuwi Gadawesi Kuning. Najan gedene mung sak lengen bayi. Nanging kekuwatane ngedapi-dapi kasinggihan mekaten. Setyaki wonten dawuh. Kowe mlebu ana ing barisan ratu sewu negara kae. Lho iki. Kowe ndhawuhna timbalaning Raden Narayana barengipun. Singa Mulangjaya kae aja diadepi ijen padha ijen, nanging dikeroyok saka ngarep mburi saka ngiringan. Lan tak jaluk nggone Jatasi utawa nibani pusaka lawan Singa Mulangjaya. Dipenerake ana ing mripat barengipun supaya wuta ora weruh dalan. Sendika. Aja mlayu.
bebasan Mustatu pasuryaning Sang Singa Mulang Jaya kinaraya Ratu Sewu Negari Raden Setyaki miwah sak kathahing srayaning Sang Narayana nalika semanten katingal kutah ludira netraning Sang Singa Mulang Jaya parandene boten kendhananipun ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara mangna pangudas marane ayo amuk nadan mung karijen Singa Mulang Jaya ora bakal aku wegah tekan semene krubuten leganing atiku oh wis peteng jagate karena tatu wonten ing netra kekalih wis ora weruh kelawan gelaring jagat eseming rembulan Sang Singa Mulang Jaya parandene kaya isih arep angwuh-wuh ngamuk punggung mangono pangudas maraning driya amuk nadyan aku wis ora weruh mripatku loro wis cacat ayo ora mung tekan semene Singa Mulang Jaya ayo wani nyedak sabet godha wesi kuning pecah sirahmu ayo amuk Koko Prabu Narasinga ingkang rayi sampun boten saged sumerep kawontenan Koko Prabu kula aturi ngasta godha wesi kuning kula aturi ngamuk wonten ing babaratan Koko Prabu oh suram tiwangkara kingen ler manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocemrah nyomaratani aja kaget sinuwun aku ingkang mlebu jroning kedaton ana satriya sapa putreng Mandura Raden Narayana sinuwun Prabu Narasinga ana apa Raden wis teka wakyaning mangsa kala titi mangsa wis nekani ora jeneng disiki kodrat nanging wis temeka wakyaning mangsa kala aku ing bakal sumilih ngrenggani negara ing Ndrawati aja ngawu gawar ngawur iki negaraku yen pancen kowe bakal ngrenggani negara ing Ndrawati kudu isa mbondo kelawan Prabu Narasinga ayo bandanen tanganmu krincungen sikilku yen kowe keduga mbondo astaning Prabu Narasinga kukup negara Ndrawati sak isine sinuwun aja nyawang nganggo netra walaka nanging permana jati pengakna aku mung saderma nindakake kelawan dawuh ingkang kawogan aduh pukulun
boten nginten babar pisan bindilika Raden pranyata titising Sang Hyang Bathara Suman inggih Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang sayektina diandum katentreman wonten ing jagat duh pukulun menawi tela paduka ngersakaken dhateng negari menika kula boten badhe wel sarta anggrundel masrahaken negari menika dhateng paduka Gus pukulun Sang Hyang Bathara Suman namung sak mangke keparenga kula badhe anggempil kamukten kula badhe ngraosaken kamukten ing saklajengipun sarana kula manitis tunggal sajiwa kaliyan dika Raden Narayana Raden Kakang Mas mboten nginten babar pisan bilih menapa ingkang dipun jangka dening Jengandika Kakang Mas saged kasembatan Setyaki wonten timbalan aku bakal ngrasuk busana kanalindraning Prabu Narasingha kula sumanggaken ngantos pangling kula ora sah ngece inggih ya wis kaya ngene iki aku nek nganggo busana kanalindran wah pantes saestu Kanjeng Koko Prabu Diwaji kula ingkang sowan Diwaji ingkang abdipun Singa Mulang Jaya kula sampun boten saged nyawang menapa-menapa monggo kula aturi nampi Gada Wesi Kuning kula aturi ngamuk wonten ing pabaratan Koko Prabu Narasingha kula aturi nampi pusaka Gada Wesi Kuning menawi kula tasih saged nyumurupi gelaring jagat kemawon sampun malih kok pejah nadyan remuk badan kula mboten badhe wegah namung nyatanipun kados pinanggen kula saged ngayati peperangan menawi kula mboten nyumurupi dhateng kawontenaning peperangan krana netranipun ingkang abdi pun Singa Mulang Jaya sampun boten saged dipun ginakaken menapa sak mestinipun Koko Prabu monggo Koko Prabu kula aturi ngamuk wonten ing pabarakan Setyaki ngestakaken dawuh Gada Wesi Kuning teka lajeng aliyang wonten ing Dirgantara durung titi mancine sira ngukup Gada Wesi Kuning nggih Singa Mulang Jaya pejah Koko Prabu wis titi wahyaning mangsa kala entek tulise Singa Mulang Jaya mung tekan semono kok Setyaki wonten timbalan ing Ngadawu Setyaki wonten timbalan Kakang Semar kula nala Garing Petruk Bagong dina samengko wis bisa karebut negara ing Ndarawati Prabu Narasingha wis pasrah negara marang aku nggih semono kok
Senopati Singa Mulangjaya uga wis manuksma manjalma kelawan kadangku Setyaki. Pancen wis titiwahyaning mangsa kala kudu mengkene lelakoning Prabu Narasinga. Ah nggih. Kula pitados lan pangendika sampeyan kok Den. Mula biya warakna mring sagung kang padha nyaketi kedatoning Ndarawati kawula kabeh dilumpukake ya Petruk nggih. Ana ing negara Ndarawati alun-alun kabeh kudu priksa yen to Nalendra Ndarawati saiki dudu Prabu Narasinga. Lan aku uga dudu Raden Narayana nanging ngaglar Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, Den.